Mboten. Salat niku rukun Islam ingkang nomor salat ki rukun Islam sing nomor loro. Mula tengene pewayangan Pandhawa lima niku Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula lan Sadewa. Gambarane salat ya sing nomor loro. Sinten? Werkudara. Sing gambarane salat niku ya satriya sing nomor loro, Werkudara. Nek Puntadewa niku gambarane rukun Islam sing nomor setunggal. Lah kok ngaten? Sebab Puntadewa niku ora bakalan sekti, ora bakalan digdaya nek kelangan jimat sing jenenge jamus kalima kalima sada niku kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kalimat syahadat. Wong niku nek wis gelem ngucap kalimat syahadat ya kudu gelem nglakoni kalima sada. Kalima niku lima, sada niku rolas. 5 tambah rolas jumlahi 17. 17 sama dengan jumlah bilangan rakaat salat. Isya sekawan, subuh kali, zuhur sekawan, asar sekawan, maghrib 3 dijumlah wonten 17. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantuk nopo dereng? Tesih setengah songo tasih semangat ye. Salame Karisma dijab ingkang kompak. Sing jawab salam paling banter tak dongane utangi lunas. Nganti kaget lho aku mosok sing nom-nom barang wis njutang. Oh, numpuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipoto dhisik ben beneh. Matur suwun. Arek action jebule wis di dudul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa nusalli wa nusallimu 'ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azhim. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال ايضا بسم الله الرحمن الرحيم ثم اوحينا اليك ان اتبع ملة ابراهيم حنيفا Shadaqallahul Azim. Shadaqallahul Azim. Shadaqallahul Azim. Amma ba'du. Dumateng para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, para masyayikh ingkang pangapunten. Boten kawula sebat asma karimipun setunggal boko setunggal. Ananging kan tansah kula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu kawula taati. Dumateng para pepunden pinisepuh sepuh aji sepuh ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng para nayaka pangambating praja satriyaning negari. Tumandu panjenenganipun Bapak Kepala Desa telah sedaya perangkatipun ingkang tansah kawula hormati. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Bapak Agus Komarudin. Saha Ibu minangka ingkang hambu kekerso utawi Sahibul Bait Sahibul Hajah acara kalenggahan dalu menika ingkang tansah kawula hormati lumeberipun ananda kekalih ingkang nembe dipun khitan ingkang tansah kawula tresnani. Dumateng Bapak Haji Sibu Hajah, calon haji, calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah.
Para muslimin muslimat ansur fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat. Sedaya kadang-kadang ban sering ngantan sah kawula tresnani mboten kesupen grup sholawat napa al-azain betul oh al-azain al-azain oh zaitun al-azain ingkang tansah kawula tresnani para hadirin para rawuh boten kesupen kadang juru pandaya swara meh lali tukang sound systeme ugi juru nginceng alias dokumentasi dalam sedaya para youtuber ingkang hadir ingkang tansah kula tresnani para hadirin para rawuh para jamaah ingkang minulya rahimakumullah alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala kalenggahan dalu menika kula panjenengan sedaya sareng-sareng saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka tasyakuran wali matur khitan nggih menika khitanipun Ananda Rama Eka Pratama kalian Ananda Raka Dwi Pratama anak barep kali ingkang nomor kali ngaten nggih alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal pun apa alhamdulillahirabbil alamin shalawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli ala Muhammad lumeber dumateng garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sedaya mbinjing kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin hadirin rahimakumullah das pundi sedaya kabaripun sehat sehat alhamdulillah saderengipun karisma ngaji monggo bareng-bareng selawat rumiyin nggih kalian grup sholawat al-azain minangka wujud mahabbah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam monggo bareng-bareng sami maoso sholawat jenengan sedaya nggih seneng sholawatan remen nggih insyaallah kagolongaken umat ingkang benjang pikantuk syafaat amin Allahumma amin jangankan kok seneng sholawat mega cinta lan pengen cedek kalih Kanjeng Nabi Muhammad nggih napa mboten Abu Lahab niku pamane Kanjeng Nabi. Senadyan ta sampai akhir hayat Abu Lahab niku mboten mengimani kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab niku tetep dadi wong sing zalim, tetep dadi wong sing kafir nganti temekaning pati. Ananging gara-gara Abu Lahab niku tahu cinta dateng Kanjeng Nabi, menyambut kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sangat gembira saking senenge Abu Lahab mireng Kanjeng Nabi lahir itu budaknya dibebaskan budaknya dimerdekakan saking senenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku lahir niku kemawon senadyan to Abu Lahab niku sampai akhir urip boten mengimani kenabian Kanjeng Nabi panggah kafir ning mergo tau cinta datang Kanjeng Nabi gelem memerdekakan budaknya wujud tresno datang Kanjeng Nabi saben dina Senin Abu Lahab pikantuk piwales saking ngersani Gusti Allah diringankan siksanya nganti temekaning kiamat tau cinta tok niku diringankan siksanya apa meneh menawi kula panjenengan sedaya menika anggenipun cinta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berusaha ibak manut napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi terus lisan dikulinakno seneng maca selawat insyaallah tansah dipun tresnani dening Kanjeng Nabi besok bareng-bareng dijak mlebu swarga amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli salatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina milladi
Muhammad. Hadirin rahimakumullah, berkahipun sholawat. Mugi-mugi acara dalung menika dados manfaat lan barokah. Sedaya diparingi sehat jasmaniah lan rohaniah. Dinebihaken saking balak musibah, penyakit lan uga fitnah. Khususipun keluarganipun Bapak Agus Komarudin.
Lumebir dumateng kula panjenengan sedaya keluarganipun tansah langgeng ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Khususipun ingkang dipun khitan lumebir dateng anak kula lan panjenengan sedaya dados nare ingkang sholih lan uga sholihah. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya tambah umur saya tambah sregep anggone ibadah. Gesangipun istiqomah. Sedo sak wayah-wayah diparingi husnul khotimah. Kempal malih binjan dadi ahli ning jannah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dalu menika acaranipun tasyakuran walimatul khitan. Sak lintune acara dalu menika minangka tasyakuran walimatul khitan, ugi dalu niki acaranipun ngeluari nazar. Panjenenganipun Pak Agus Komarudin niki ngeluari nazar almarhumah ke ibu nggih. Nek mboten klentu rumiyin tiyang sepahipun ibunipun menika mboten klentu menika rumiyin kagungan nazar pengen ngundang Karisma. Pengen ngundang Karisma. Mulai jamane Karisma tesih alit nika. Nggih. Mergo kerep wiwit napa niku rumiyin niku mulai tumbas kasete Karisma terus VCD dan lain sebagainya berarti ningali Karisma niku wiwit alit niku kepingin ngundang Karisma ning ngantos sedanipun almarhumah dereng sempat ngundang Karisma lah dalu niki keng putra nggih menika Bapak Agus Komarudin niki ngeluari nadar ngelampai nopo ingkang dados nadaripun almarhumah ibu. Jadi dalu niki acara pengajian nadaripun almarhumah ibu nipun rumiyin sampun kelaksanan dalu niki. Panjenengan sedaya dadi seksi, mugi-mugi acara dalu menika dados barokah. Saged dados amal jariyahipun ingkang sae kagem almarhumah ingkang wonten alam barzah. Lan mugi-mugi keluarganipun Bapak Agus Komarudin sakinah mawaddah warahmah. Rezekine kathah melimpah ruah manfaat lan barokah. Kena kanggo sanguning ibadah, kena kanggo lunga haji lan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Lumebet dateng kula panjenengan sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Pancene nazar itu kan harus dilaksanakan. Al waqtu dainun. Janji itu adalah hutang. Wa aufu bil ahdi nalahdakana mas'ulan. Janji itu adalah hutang dan besok dimintai pertanggungjawaban. Niki kang putra ingkang luari nazar. Berarti insyaallah alhamdulillah almarhumah kang ibu saking panjenenganipun Bapak Agus Komarudin menika insyaallah berhasil didik kang putra dados lare ingkang saleh. Nggih menika Pak Agus Komarudin. Wong nyantane keng ibu mboten wonten alhamdulillah tasih kersa nerasaken nadaripun keng ibu. Karena ini memang merupakan sebuah janji. Nggih napa mboten? Nadar niku menawi nadare sae niku wajib. Wajib untuk dilaksanakan. Jadi nadar itu wajib untuk dilaksanakan nalikane sing dadi alasane nadar niate nadar tujuane nadar niku sae yang dinadarkan niku ape niki wajib untuk ditepati tapi nek nadare niku elek nadare ki ngono elek tujuane elek niku ora wajib ditepati umpamane nadare ape tapi sing didadekno alasan nadar ki ngono elek niku ya ora wajib ditepati. Semono uga niatane apik tapi napa niku sing dadi alasan niku apik tapi nadar elek niku gak wajib ditepati. Dadi nadar niku sing dadi nadare apik alasane nadar niku kudu apik niki wajib ditepati. Umpamane contone ngeten. Ya Allah, lamun kula niki gadah rejeki ingkang kathah ya Allah, kula pengin ngawontenaken pengajian ngundang tiyang kathah. Niki cebloke pun nazar. Berarti wajib untuk ditepati. Umpamane kok nazare niku apik tapi alasane elek, niki ra wajib untuk ditepati. Ya Allah,
lamun tonggo kulo niko penyakite ora mari nganti dadi sak matine, kulo nadar ya Allah, kulo badhe budal haji. Iki nadare apik, tapi sing dadi alasane ra elek, nggih napa mboten? Iki ora wajib ditepati lho niki. Ya Allah, kulo bakalan umrah utawa kulo bakalan sedekah kanggo bocah yatim. Satus, ya Allah, sing penting tangga kulo niko bangkrut. Iki ra wajib. Lah umpamane malih, ya Allah, rezekine kula kok kathah turah-turah. Sawah kula kok taun ngarep kok iso tuku anyar, sawah kula tambah. Kula nadar ya Allah, kula badhe nglumpukne kanca kula, kula badhe jak dem-deman sewengi utuh. Ki alasane nadar api, tapi nadari elek. Kira wajib ditepati. Lah nadar niku alasane apik, nadare apik, tur niki leh ngucapne ya kudu mantep. Ora kena setengah-setengah. Ya Allah, kula badhe ngawontenaken pengajian ya Allah, lamun sawah kula panen kadah menapa umpamane ngeten. Ya Allah, kula badhe ngawontenaken pengajian ya Allah, nek rejekine kula kadah. Tapi yo ning nek kadah. Nek mboten nggih mboten sida. Gak perlu. Nek pengen taran niat nadar, ya Allah, nek sawah kula panen ya Allah, kula nekane pengajian. Ini sudah jatuh nadar. Ini wajib untuk ditepati. Kula badhe nyantuni bocah yatim 100 ya Allah. Tapi nggih nek cukup. Nek duit kula umpamane kok sawah kula payu gek terus napa niku enten turahe ngoten nggih. Nggih kula nggih nyantuni bocah yatim 100 ya Allah, tapi nggih nek cukup duite, jenenge setengah-setengah. Kudu mantep nek nadar. Lah, nadar niku apa menika? Pangapunten, tapi mboten saged. Nek nadar itu di atas fardu kifayah, niku mboten saged. Ya Allah, kula badhe salat menawi kula entuk warisan saka wong tuwek. Lho, berarti nek ora entuk warisan saka wong tuwek apa arep ra salat? Dadi nadar itu tidak boleh di atasnya fardu ain. Pangapunten, tidak boleh dengan alasan fardu ain. Tapi kalau fardu kifayah lain cerita. Fardu kifayah niku, fardu kifayah niku napa to? Fardu kifayah niku wajib dilaksanakan apabila yang lainnya belum menjalankan. Tapi kalau seandainya yang lain sudah ada yang menjalankan, maka gugur kewajiban. Contohnya napa? Gimana kok nyolatne jenazah? Niki fardu kifayah. Ginapa mboten? Fardu kifayah niku ngeten. Fardu kifayah ki umpama nika wis ana sing lakoni, niku ae dhewe ora wajib lakoni. Enek sing sedo. Jelalah liyane wis ana sing nyolati. Mulai dhewe niki wis ora duweni kewajiban nyolati mayit. Tapi kok nadar, berarti ini harus wajib dilaksanakan walaupun ini fardu kifayah. Contohnya ngeten, ya Allah. Tiang niko sae lho ya Allah. Kula siyen nalikane melarat mboten gadah napa-napa, mboten saged mangan. Nggih tangga kula niko ingkang nulungi ya Allah. Demi Allah tangga kula niko sae ya Allah. Sakniki mu nembe nandang gerah ya Allah, jenengan paringi sehat ya Allah. Ning lamun to panjenengan kok mboten ridho tangga kula niko saras saking gerahipun, kok ngantos tumekaning pati, kula nadar ya Allah benjang jenazahipun kula ingkang nyolati. Ini sudah jatuh nadar. Walaupun seandainya koncone niki utawi tanggone sing saya niki jelalah bener sedo, senajan to wis ana sing nyolati, nek ora nadar jajane gugur kewajiban tinggal nyolati. Ning krono terucap nadar arep nyolati jenazah, walaupun yang lain sudah ada mensolati, dia wajib untuk menjalankan sholat jenazah karena sudah mengucapkan. Sampun jelas nggih? Sampun jelas nggih? Nggih. Kurban niku nggih ngaten.
Mbak jare nek korban kuwi ngono sing korban ra oleh mangan daginge, sing ngomong sapa? Sing penting jenengan ora nazar berarti oleh dahar daginge. Kecuali ning jenengan nazar, niki nembe mboten angsal dahar daginge. Ya Allah, sawah kula niku ngendikane badhe ditumbas tiang, ya Allah. Nawi sawah kula payu, ya Allah. Kula Dzulhijjah tahun niki kula korban, ya Allah. Lah ini sudah jatuh nazar. Berarti sing nazar niki mengki mboten angsal dahar daginge korban. Tapi kok ana tanggane niku jelalah entuk jatah korban kok diparingi. Nah niki awean saka tangga niki oleh dipangan. Tapi daginge nadare dhewe niki mboten ang, mboten angsal melu dahar. Niki nek nadar lho nggih, tapi nek ora nadar ya sawaleh mulih mangan. Tapi yo hati-hati nek duwe kolesterol karo asam urat apa meneh kuwi sing darah tinggi. Aja kebacut. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah dalu menika Bapak Agus Komarudin salinten ing ngeluari nadharipun almarhumah ibu ugi wujud syukur dhateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saged ngitanaken keng putra kekalih. Dadi dalu niki acaranipun tasyakuran walimatul khitan. Khitan itu adalah isim masdar yang berasal dari kata khotana. Yang artinya memotong sebagian anggota badan yang khusus. Khusus itu adalah ya khusus. Khusus. Jadi khitan itu memotong kulit kulup. Kulit kulup itu adalah ya khusus kuwi ngono. Sing jelas khitan niku itbak panjenenganipun Nabi Ibrahim alaihi salam. Ikhtatana Ibrahim wa banu samanina sanatan bil qudum. Bahwasanya Nabi Ibrahim berkhitan dalam usia 80 tahun dengan menggunakan kapa. Hah? Dadi rumiyin Nabi Ibrahim niku khitan ing yuswa 80 tahun niku khitane gawe kapa. Kapa niku cara Madiun ngarani pecok. Cara mriki ya pecok. Oh sami mawon nggih. Ya khusus. Loh, Nabi Ibrahim alaihi salam menika nyangopo kok dipun perintah khitan? Gini ki nggih enten alasane. Salintune perkara suci niki mergo rumiyin Nabi Ibrahim alaihi salam menika krama dangu kalian panjenenganipun Ibu Saroh nikah berpuluh tahun dereng dipun paringi keturunan. Ngantos Ibu Saroh niku sepuh niku dereng saged ngandhut. Sampai akhiripun Ibu Saroh mengikhlaskan Nabi Ibrahim untuk menikah kembali. Pak. Pak. Iban sere niku. Umpamane jenengan kali garwane jenengan diijini rabi malih ngeten jenengan dos pundi, Pak? Oh, mau muni nggih baru saiki mboten. Nabi Ibrahim niki kengkeng krama malih kali Ibu Sarah kersane saged gadah keturunan. Nabi Ibrahim maune mboten purun, tapi dipaksa kali Ibu Sarah. Mas, jenengan nek sungkan kali kula milih wong wedok dhewe, kula sing bakalan golekne wong wedoke, Mas. Dadi Ibu Sarah piyambak ingkang madosaken garwa kagem Nabi Ibrahim alaihi salam. Sinten niku dirabekno kali budaknya Ibu Sarah. Wong wedok kulite wireng. Sinten Ibu Hajar. Tapi hitam kulitnya putih hatinya. Ibu Hajar ngibadahin kesai wanita yang sholihah dipun nikah kalian Nabi Ibrahim alaihi salam dengan keikhlasannya Ibu Sarah. Niki nikah bertahun-tahun gedereng ngandut dereng diparingi momongan.
Pada akhirnya Nabi Ibrahim alaihi salam niki pikantuk perintah saking ngersani Gusti Allah melalui mimpi. Napa niku dikengken sunat. Matur dateng ngene Ibu Sarah, "Dek, aku ki ngipi diperintah karo Gusti Allah, aku ki dikongkon sunat." Sunat niku napa to Mas Ibrahim? Sunat kuwi iya sunat. Ngedok kuwi khusus. Lah Ibu Sarah kan ya keweden. Walah Mas, Mas, jenengan sunat mawon, dereng sunat mawon kula dereng saged momok, dereng gadah momongan. Lah napa malih jenengan kok sunat lho Mas, bagianku apa? Ya ora tak entekne, Dik, pangga tak sisani. Ayo ngono. Tapi Bu Sarah kali Bu Hajar niku keweden. Akhirnya sembarang gaman kabeh didelikno. Tapi jelalah ketok kapak. Ibu Sarah kalian Ibu Hajar nalikane sare istirahat, lho kapak niki dipendhek kali Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim melayu golek nggon. Nang ngene tengahe alas lah nang jero kuwi ngono jelalah ana watu gedhe dipapakne nang kono sunat gawe kapak. Kira sa dibayangne. Ya kamang kok nek dipikir ya nuwun sewu umur 80 taun ki nek cara kulit urane ya. Tapi nyatane mergo niki krana perintahi Gusti Allah dilaksanakan dengan kesungguhan dan juga keikhlasan dening panjenenganipun Nabi Ibrahim alaihi salam. Mantun niku selang berapa tahun Ibu Hajar ngandut. Lahir Nabi Ismail alaihi salam. Mantun niku Ibu Sarah rumoso cemburu, Mas, aku nek sak omah karo Hajar mah. Aku cemburu kono iso duwe anakku ndak. Ya aku normal wong wedo lho, Mas. Duweni rasa cemburu ya aku yo duweni rasa pengin yo momongan. Hajar kawonan metu saka omah, Mas. Ibu Hajar dibeto medal kali napa Nabi Ibrahim saking griya dibeto dateng pundi tengene andinge Baitullah ditinggal dateng mriku mboten enten daharan mboten enten toyo. Tapi niki Ibu napa Ibu Hajar yakin minangka perintahe Gusti Allah pasti ada hikmah. Ter napa Ibu Hajar menika yakin Allah bakal maringi rezeki lan nikmat dateng ngene makhluke. Ora bakal nggawe makhluke niki kesusahan. Yakin dateng ngersanipun Gusti Allah. Nyatane bener ditinggal kalian Nabi Ibrahim alaihi salam teng ngene andinge Baitullah. Lah niki padang tandus, kering kerontang. Tanduran mboten enten. Ana ning wong watu-watu thok. Ora ana daharan, ora ana banyu. Bingung. Ibu Hajar nangis. Wirawiri Nabi Ismail nggih nangis, bayek ngelak. Wirawiri mloya-mlayu sofa marwah, sofa marwah, sofa marwah. Saniki ditiru wong haji kali umroh nggih menika sa'i. Lah, saking tumite Nabi Ismail alaihi salam lemah niki digedruk, lemah niki muncul toyo yang sekarang bisa dinikmati oleh jutaan umat Islam seluruh dunia, bahkan semua manusia di seluruh dunia. Ora ana enteke ya ora tau sat. Napa niku banyu zam, banyu zam-zam. Lah mantun niku Nabi Ibrahim wangsul kondur dateng ngene ibu sepuh selang beberapa tahun. Ibu sepuh nggih menika Ibu Siti Sarah niki pikantuk kabar gembira bahwasanya badhe ngandut, badhe pinaringan momongan. Ibu Sarah kaget, "Loh, malaikat, Gusti Allah napa mboten klentu? Kula niki mpun sepuh. Kula niki mpun menopos. Wis ora iso duweni anak." Nek Gusti Allah ngersani kun fayakun jadilah mulo terjadi. Tidak ada hal yang mustahil nek Gusti Allah ngersani. Gina pembeten. Kamongko Ibu Sarah pada saat itu usianya sudah lebih dari 90 tahun.
Nabi Ibrahim yuswane 100 tahun, tapi nyatane ibu Sarah tesih saged ngandut, lahirlah Nabi Ishak alaihi salam. Nah niki lho, perintahe sunat niku awale dateng Nabi Ibrahim alaihi salam. Lajeng Allah dawuh dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa." Kemudian aku perintahkan kepada hai Muhammad, ikutilah Ibrahim seorang yang hanif. Sabanjur ing sendawake marang sira hai Muhammad, melu Ibrahim wong kang lurus, mulo khitan wonten ngantos sak menika. Lah ning khitan niku mesti enten hikmahe. Ada unsur di dalamnya. Khitan itu mengandung beberapa unsur. Napa setunggal khitan mengandung unsur kesehatan. Bocah niku nek urung dihitan berarti masih membawa kotoran yang mengandung bakteri penyakit sing manggone ning ngone khusus kuwi ngono mau. Pramila hitan menika wajib kangge nek piyantun kakung. Tapi wajib hitan ini sebetulnya adalah merupakan ibadah penunjang, bukan ibadah utama. Sing utama perintahe napa? Nggih menika perintah perintah salat. Padahal syarat sahnya sholat niku salah satunya harus suci, kudu suci, suci niki saged suci piyantun kakung, suci secara sempurna nalikane gelem sunat, ngono maksude. Lho sak niki mboten bakalan suci menawi dereng sunat, karena kene kundeng mau najis ora iso diresiki mergo sik ketutupan. Modele piye iki lek kuwi jelasne iki. Yes pokoke ngono kuwi. Dadi ya khusus kuwi ngono mau lho. Dadi bocah niku nek urung dikitan tipis nalikane istinja niku urung resi, ana sengkeri nang ngono kuwi. Lah niki sing menghalangi niki sing kudu diketrok. Kudu disunat. Dadi najis iki ngono ben ketut nalikane bersuci, nalikane ngresi, nalikane istinja niki ngandhakaken suci. Lah sak nikimu nek urung sunat najis sik keri. Lah terus bagaimana salate arep ditampa karo Gusti Allah, salate arep sah kalau wudunya saja ora sah. Ngene apa mboten? Lelaki, dadi sunat niku janjane minangka ibadah penunjang. Sing utama niku perintah nggih menika perintah salat. Sedangkan syarat sahnya salat itu harus suci. Piyantun kakung iso suci sampurna niku nalikane gelem sunat. Ngeten nggih? Nah, ibaratnya contohnya ngeten. Sebab di dalam kaidah ushul fikih, wasilah mempunyai hukum yang sama dengan tujuan. Wasilah punya hukum yang sama dengan tujuan. Jadi contohnya umpamane perintahe ngeten. Kain niku kon dadekno klambi, perintahe kon dadekno klambi. Tapi ora bakalan iso dadi klambi nek ora ana benang. Mula benang ini menjadi hal yang harus dan wajib ada supaya kain bisa menjadi baju. Padha karo enten perintah. Kon munggah ning ngone loteng. Ora bakalan iso munggah loteng nek ora ana tangga. Perintah niku kan kon munggah loteng, nggih napa mboten? Perintahe munggah ning ngene loteng. Tapi nek ora ana tangga bagaimana kita bisa naik ke loteng? Mula tangga ini menjadi hal yang harus dan wajib ada supaya iso munggah ning ngene loteng. Pun paham nggih? Pun jelas nggih? Maka khitan menjadi hal yang wajib. Sesuatu menjadi sempurna karena ada yang lain, yang lainnya. Kalau belum ada yang lain maka ini tidak menjadi kesempurnaan. Salat dadi sempurna nalikane gelem bersuci. Suci ini bisa didapatkan kalau berkhitan. Mula khitan hukume dadi wajib. Unsur kesehatan. An-nadhafatu minal iman, ingatlah kebersihan sebagian songko iman. Engka nomor kali khitan mengandung unsur pengorbanan. Bocah niku nek dihitan diketok sithik barang ilang mengalirkan darah jatuh ke bumi. Semua itu menandakan segala sesuatu membutuhkan yang namanya
pengorbanan teteskan darahmu sebagai saksi. Ayo dionek nek. Teteskan darahmu sebagai saksi demi sunnah rasul. Urung ditutuk-tutuk to iki nek. Walah sik do nang guri to iki nek. Ayo. Teteskan darahmu sebagai saksi demi sunnah rasul yang harus ditaati. Uswatun hasanah sebagai tauladan, sungguh mulia menjalankan kewajiban. Oh adikku sayang, adikku sayang, oh adikku sayang, kini masanya kau akan ditangkan menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai amal anbiya yang dikasih Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi khitan itu mengandung unsur pengorbanan. Niki pengeling-eling kagem bocah, hidup itu perlu proses. Ngene apa mboten? Untuk mendapatkan segala sesuatu itu membutuhkan proses, dan proses itu tidak semudah membalikkan telapak tangan. Semuanya membutuhkan pengorbanan. Pengen sugih niku kudu sregep nyambut gawe. Wong sing sregep nyambut gawe urung karuan iso sugih. Nggih napa mboten? Yen kepengin pinter, prosese kudu gelem sinau. Wong sing sregep sinau urung karuan mesti dadi pinter. Kabeh niku butuh pengorbanan. Loh. Nuwun sewu. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ora bakal ngerubah nasib sing ora marang salah sawi jeneng kau, sehingga dhewe gelem ngerubah nasib sing ana marang pribadine dhewe. Dhewe-dhewe segala sesuatu butuh pengorbanan. Dalu niki lho panjenenganipun Pak Agus Komarudin ngawontenaken pengajian iki ya butuh pengorbanan tenaga, biaya, pikiran dan lain sebagainya. Duh, nggih to ya. Kesel ya. Mikir yo, duit mesti. Nung terapi kira yo mesti bayar. Sound system yo nyewa. Lah niki sing hadro gak mulih iki apa gak mungkin iki mulih ora nyangoni. Nggih. Lha lha iya. Lha sound system duit. Terap duit. Jajan duit, nyepak nedaharan ya duit, panggung duit, hadrohe lembok kira aku moto duitan masanya duit buatan. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Segala sesuatu butuh pengorbanan. Napa male badhe gayuh swargane Gusti Allah itu membutuhkan pengorbanan. Sing nomor tiga, khitan mengandung unsur keimanan. Dalu menika Pak Agus Komarudin ngitanaken kang putra. Ini bagian dari kewajiban orang tua terhadap anak. Harapannya adalah supaya mantun dikhitan niki kang putra kekalihipun adik Rama dan juga adik Raka. Dados lare ingkang soleh migunani tumraping agama nusa kelawan bangsa. Bocah sing ahli ilmu, ahli ibadah, yo generasi Qurani. Anak yang cinta Al-Qur'an, menghormati Al-Qur'an, gemar membaca Al-Qur'an dan mau mengamalkan isi kandungan Al-Qur'anul Karim. Ngabekti dateng tiang sepah, manut tuntunane Kanjeng Nabi, bocah sing taat dateng Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Anak dadi sholilan sholihah niku kabeh wong tua mesti pengin. Ora ana jenenge wong tua niku gak pengin duweni anak sing apik sholih sholihah niku mboten enten. Kabeh wong tua mesti kepengin duweni anak sholih sholihah. Nggih napa mboten?
Enten sing rambut dalu niki sing kepengin putrane dadi bocah nakal terbejat ngeten enten apa mboten? Mboten enten. Sing rambut dalu niki kula yakin sedaya tiyang sae. Amin Allahumma. Amin kula sawang dalu niki masyaallah sing rawuh insyaallah niki CPNS sedaya. Nggih. Calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Jangankan kok wong apik pengen duweni anak sing soli lan solihah. Wong bejat wae yo mesti pengen duweni anak soli solihah kok. Ora ono lho ceritane. Oh alah, Le, Nduk, ngerteno no. Pakmu iki preman. Pakmu iki gawene maling. Kowe dadi anakku kudu iso nerusne perjuangane bapak. Kowe kudu iso dadi bose tukang rampok ya Le, apa yang ngono. Ora mungkin bejata wong tuamu ya Le ning api awakmu ya Le. Goblok kok bapakmu ning pintero awakmu ya Le. Ora mesti ngoten nggih napa mboten? Nggih. Wong tuwa ya ora ana kepengin anake elek. Dadi bocah bejat ya mboten enten kabeh mesti pengen duweni anak ingkang solih lan salihah. Lan dadekno anak ingkang solih lan salihah niki ya butuh proses. Enggak semudah membalikkan telapak tangan, prosesi barang ya kudu apik yang kepingin putrane solih lan solihah. Hubungannya kali sunat nggih enten lho, hubungannya karo sunat napa mbak, hubungannya nggih menika. Yang namanya janin itu di dalam rahimnya seorang perempuan, di dalam rahimnya seorang ibu, prosesnya adalah sebelum menjadi alaqah dan juga mudghah, sebelum menjadi segumpal darah dan juga segumpal daging. Kanjeng Nabi dawaken prosesnya seorang janin itu berawal dari nutfah. Nutfah itu adalah ya nutfah. Nutfah niku air mani pengumuman. Khusus barang jijiki nggih napa mboten? Tidakkah kau perhatikan dari apakah dulu dirimu dijadikan? Dari setetes air hina kau diciptakan lalu engkau disempurnakan. Itu kesombongan. Musik apa wong elektronik ora ning musik. Jawabe ki ora ngono-ngono. Itu kesombongan ngono jawabe. Itu keangkuhan. Bukan pakaianmu tapi pakaian Tuhan yang berhak disembah oleh segenap alam. Silahkan punya dan kuasa tapi janganlah angkuh sombong pada sesama. Dadi wong kira kena sombong karena kita ini berasal dari yang sama. Air mani guys, ayung ganteng bangir pesek, sugih melarat rakyat pejabat, sama semuanya berasal dari nutfah, dari air mani, dari setetes air yang hina. Cacit jadi kok yang ini gitu. Nuhun sewu, Allahumma sholli ala Muhammad. Kita ini berasal dari hal yang sama. Lah, air mani ini berasal dari saripati yang dimakan oleh calon bapak dan calon ibu. Ditokne kan lewat dalan kuwi ngono mau. Nek ora sunat berarti ketutan barang najis. Nggih napa mboten? Mula yen kepengin putrane sholih lan sholihah niku sing didahar kudu barang sing halal. Sing diridani kalian Gusti Allah. Aja sak penake dhewe. Kudu barang ingkang halal, nyambut gawe sing bener lan bener. Aja mung trimo mburu jumlah. Jaman sakniki
iki niku kathah, wong niku sekedar buru jumlah. Senajan to goleke kanthi cara sing ora gen, ora gena, ora bakalan dadi berkah, malah ndadekno masalah. Senengane mangan barang riba, direwangi ngapusi, direwangi korupsi, dadi pedagang yo ngowahi timbangan. Enten apa mboten? Pirang-pirang. Ora peduli haram halal wal-wal gedual, mbok sepatu, mbok sandal, mbok plasi, mbok terpal, mbok gulem, mbok bantal, mbok kodho, mbok kadal, pokoke ra konangan kalu diuntal. Mulane yo nyengkas nek mati kiya. Alhamdulillah iki. Piye to ki? Nggih na'udzu. Na'udzubillah ya Allah. Sing didhar kudu barang sing halal. Mangkana yuridu harfal akhirati nazid lahu fi harfi wa mangkana yuridu harfad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa mengharapkan keuntungan di akhirat, maka dia akan mendapatkan keuntungan itu. Wong pengen ngarep-ngarep bejo mulya ning gone akhirat, senadyan to ning gone ngalam donya niki kadang-kadang uripe susah, rezekine mboten kathah, senadyan to sethithik, ning sing penting halal dimanfaatake kanggo sarana ibadah. Janjane kondisi kepepet, tapi yo tetep eling, gelem tetep nulungi tiang kathah. Lho niki ora lali anggone ibadah. Nesto ning ngene ngalam donya, tapi insyaallah mulya nang akhirat entuk swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Apa meneh nalikane ning ngene ngalam donya pinaringan sugih bondo, rezekine turah blawah, malah saya tambah serkep anggone ibadah, sedakohe kathah insyaallah bejo donya bejo akhirat. Allahumma amin. Tapi barang siapa mengharapkan keuntungan hanya di dunia, maka dia mendapatkannya cukup di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Loh, nuwun sewu, nang alam donya kepengin sugih bondo, pengen kanggonan pangkat derajat, gini kun dia mau wawalan gedual, orang eling urusan akhirat, nganti direwangi ninggalke sholat, enten apa mboten? Jarene waktu adalah uang. Sidi-sidi pokoknya uang. Waktu dimanfaatkan hanya untuk bekerja, bekerja dan bekerja, pokoknya bisa menghasilkan cuan-cuan dan juga cuan. Tapi direwangi gak ngibadah, direwangi ora sholat ketambahan medit pisan. Ya Allah. Niki kadang-kadang mudah mendapatkan kesuksesan, mudah mendapatkan kegembiraan. Cara golek rezeki ngono ya gampang. Ngene apa mboten? Tapi mereka mendapatkannya cukup di dunia saja, di akhirat tidak mendapatkan apa-apa. Mula ngati-ngati. Ngiri niku ya delok-delok. Rasa ngireni wala wong kae iki ibadahe ora tau wonge muwedhit cethil ngono kok ya iso sugih. Ya Allah, ya Allah. Kula niki ngibadah jengkang jengking bendina, duha tak lakoni tahajud ya ora keri lho ya Allah kok gak sugih. Berarti jenengan ngibadah mung krana pengin sugih. Ngene apa mboten? Meneh wong ya Allah, kula niki lho ngibadah ya Allah. Ya Allah tapi kon gak sugih. Seniko lho tiyang elek ya Allah, hatine ya Allah jan senengane nyelathu wong. Rumangsa paling kuasa, rumangsa paling pinter, tapi belas jane ibadah ra tau cethil ra karo-karuan ya Allah, tapi kok sugih ra umum jenengan boten adil ya Allah. Duh, aja suudan arep Gusti Allah. Ibarate ngeten nuwun sewu, jenengan ketekan tukang amen. Suarane nek tukang amen niku kok suarane ora penak, niku kira-kira jenengan rungokne teko bar napa langsung diwenehi duit? Langsung diwenehi duit nggih. Lah nyang apa kok langsung diwenehi duit? Oh benda ngale. Berbeki kuping nggih. Oh. Lah tapi nek jenengan ketukang napa ketemu tukang ngamen. Gek suarane gek kepenak ngono. Suarane gek mening. Nemu kowe. Pas ati hampir-hampir
pacar sing tak tresnani ninggal aku kulek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mau semangati musapilku sing rebes milihi pepucaning ati kinaryo kembangi wangi sabar-sabar nak ngomong aku muka selawase dadi siji sing ngrungokne ho a ho e ya Allah kira-kira nek tukang ngamene suarane penak jenengan rungokne teko bar napa langsung diwenehi dhuwit oh malah dirungokne teko bar malah njaluk tanduk malah njaluk ibu napa bu lho malah bayarannya tambah oh tambah lagu neh nyanyi rabi yo ngono nggih napa mboten mergo saking penake suarane sing muni menungso niku nggih ngaten gak tau ngibadah tekone ning Gusti Allah mung nalikane butuh tok niki Gusti Allah le maringi yo kadang kala yo cepet sebabe nyang apa yo kaya tukang amin suarane ndak penak kuwi ngono mau ben jang ngaleh kok tapi nek sing ibadahe sregep ya Allah kadang-kadang suwi le Gusti Allah maringi itu karena bukan Allah benci niku boten nek Gusti Allah niku janjane pengen cedhak kalian jenengan pengen terus ketemu kalian makhluk sing sregep ibadah tapi nantinya begitu Allah memberikan apa yang manusia butuhkan di waktu yang tepat mungkuing Gusti Allah Allah maringi berlipat ganda amin Allahumma amin Allahumma amin ya Rabbal alamin enten contoh kadah enten wong niku pernikahan dangu dereng diparingi momongan gini apa boten kamu kok direwangi ibadahi sregepe ra karo-karuan umroh bola bali ya Allah bocah yatim ya disantuni ana wong ngandung niku wetenge ya dilus-lus bintang tularan jere ngoten wis direwangi pengorbanan ya berobat ning ngone alternatif ya ning ngone medis tapi dereng terus diparingi keturunan kamu kok kesehat niku ora ana napa jenenge penyakit babar blas loro karone janjane sehat kabeh cuma memang dereng diparingi ngono tok tapi sabar ikhlas terus berusaha sedakoe dikencengi ngibadahe ya dikencengi tapi pada akhirnya begitu Allah memberikan kadang-kadang begitu hamil langsung kembar nek ra ngono kadang-kadang brudul wae ben taun nikmati kados ngeten makane dadi menungso niku wala taqnatum mir rahmillah aja putus asa saking rahmate Gusti Gusti Allah ayo golek rezeki niku aja perkara jumlah tapi golek berkah senantian tuh hasilnya setitik tapi golek kanthi cara sing genah halal insyaallah dadekne barokah kathah tapi golek kanthi cara sing ora genah niki ora dadekno berkah malah dadekno masalah nggih napa mboten nggih napa mboten nggih syukur hasilnya ya genah halal entuke kathah alhamdulillah aja lali dinggo sarana ngibadah aja saya tambah medit saya tambah kathah anggone sedekah jariyah insyaallah rezekine saya tambah deres Allahumma Allahumma amin ya robbal alamin mangkane putrane pengen sholih lan sholihah sing didahar niku kudu barang sing halal sing diridani dening Gusti Gusti Allah karena hasil dari saripati makanan ini nanti yang akan membentuk seorang janin tur gawe ne ya kudu cetok arep gawe iki aja grusa-grusu mundak kesluruh ya wudu dhisik mari ngono salat sunah rong rakaat kok kesuwen piye to pengen hasil mending ya prosesnya sing apik kok kesuwen salat sunah rong rakaat mari ngono wiridan istighfar ping 100 tasbih ya ping 100 tahlil ping 100 tak
takbir tah eh oh kok selak keturun lho ini kurang cukup nesa maca Yasin ping 3 Waqiah ping 7 ayat Kursi ping 11 lho ngono oh ditinggal ngorok mbak selak subuh malah ndak sida. Ya paling gak kidungo Allahumma jani benas syaiton wa jani bis syaiton ama rozak tanah lu ngono apal mboten kok kesuwen dungo kesuwen ini to gak apa le mbak buka Google lo selak pengen no dadakon googlean ya paling gak niku ya a'udhu billahi minas syaiton rojim kedawan ne mbak bismillah masa ndak sempat ya Allah ojo gerusa-gerusu. Nah, dadi wong tuwane iku kepengin putrane saleh-salehah kudu gelem tirakat. Nggih napa mboten? Tiang sepur riyen niku padha sregep tirakat lho ya Allah. Nalikane ngandhut mawon tirakat. Nggih mboten? Biasane nek wong Jawa niku ditirakati usia janin 3 bulan 4 bulan niku biasane enten selametan. Nggih, mriki nggih ngoten. Nggih didamel buceng ngoten. Buceng kita kasih nyebut sing kenceng. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku tradisi dilakoni apa ora dilakoni yo ndak apa-apa. Niku lawuhe buceng niku biasane nggih dilawi ndok napa? Mriki nggih dilawi ndok. Diparingi ndok kulupan jangan luweh mriki nggih ngoten. Nah niku ana karepe niku. Orang mau ngangger ngono tok dikene ngono mboten. Niku tinggalane para wali-waliullah. Yang apa kok nondok ndok niku saka tembung dok dok niku selehno. Apa sing diselehno? Sing diselehno niku kulupan. Kulupan kulup saka tembung kolbun, kolbun niku ati. Dadi ati diselehne dateng sedaya kersane Gusti. Gusti Allah ngandhut ki ngono sing karep ya Gusti. Gusti Allah gawe ya bendina to. Ngati jungkir walik lho gawe ping 10. Sedina sewengi nganti ping 10. Nek Gusti Allah dereng ngersani mboten saged. Nggih napa mboten? Mula niku lae broko, lae napa salametan, lae syukuran, lae sedekah anti paringi ndok karo kulupan. Ati diserehna datang sedaya kersane Gusti Allah. Biasane enten sing diparingi karo jangan kluwe. Kluwe iki karepe pendonga penyuwun muga-muga bocake besok rezekine luweh-luweh. Karepe ngono kuwi. Lae ngujubne ana jenang abang, jenang putih. Mriki nggih ngoten. Leh ngujub ini jenang petak, jenang abrit wilo jengeng roh saking bapa, wilo jengeng roh saking biung roh napa rah? Roh napa rah? Oh ndak roh ini bucah nonong kadang agar arwe ndak roh roh napa rah? Roh nek roh ini janjane kurang tepat sing bener ini rah jenang abang jenang putih niku gambarane getih bapak getih ibu. Jenang abang niku getih ibu, jenang putih niku spermane bapak. Karepe ngono kuwi. Wilujenging rah saking bapak, wilujenging rah saking biyung. Rah niku getih. Nek roh niku nyawa. Nyawa niku sing maringi Gusti Allah. Sing jenengan ujug nek jenang abang jenang putih, iki berarti wilujenge slamete getih bapak, slamete getih ibu. Maksudnya ngoten. Wilu jinging rah saking bapak, wilu jinging rah saking biung, rah dudu roh. Rah niku getih. Selamat ya getih bapak, selamat ya getih ibu. Ngun ibu ketetesan getih bapak. Cuit, nah dadi bocah. Maksudnya ngunukui. Mengke hamil pitung sasi, tingke, tingkepan. Riki ngingoten, tingkep hati-hati lah ngekep, wis gede yuk. Ane kerusa-kerusa apa pengen penyet. Tapi ternyata nuwun sewu, janin itu ketika usia 7 bulan wajah niki mulai gambar. Mula wong tua kepengin putrane niki kok sae apik ya ganteng utawa ayu. Apik bukan hanya sekedar paras tapi termasuk apik akhlake. Mula wong tuane kudu sregep ngaji. Dikencengake niku mau surat Yusuf, surat Maryam, Waqiah, Tabarok lho. Niku sing ngandhut garwane, sing kakung niku ben bengi wetenge bojone dilos-los. Tapi aja diuyek thok, mules. Dilos-los kale diwaosaken surat Al-Insyirah.
Alam nasrah laka sadrak wa wadana anka fisrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Supaya apa? Ringan sakitnya dalam mengandung. Wong hamil niku abot tok, rekoso kok. Nggih napa mboten? Nek bapak-bapak sponsor nyawang tok abot tok Dik Lereno. Lereno iki tapi niki ngapunten, lara tetep lara, abot tetep abot. Nggih napa mboten? Wong weteng gedhi iki iso lena sedina lereneng ngomah yo ndak iso. Nendi-nendi panggah tetep digawa, mangan ra enak turu ra jenak, mlumah kaya tumpeng mengkurep jomplang. Mlaku yo kaya panjak dran ben. Lah. Dereng mengke nglairne totoane nyawa. Kapok. Enten apa mboten? Sing muni kopak kapok ngoten ning ngene iki nggih enten. Wong e teko. Bareng kapok rong taun kas meteng meh. Munene kapok kok ben taun meteng. Nggih enten ngoten niku. Sing nyekel mik barang ki yo iya kok. 2020 Januari kula lahir anak kedua. Karena anak pertama niku 2011. Jadi jarake kali anak nomor loro niku ya rada aduh. Jarake 8 tahun. Lah niku 2020 lahir anak yang kedua. Ramadan 2021 keguguran anak ketiga. Mantun niku Ramadan 2022 lahir anak sing ragil. Dal nggih, dadi ben taun to niku. Kesregepen mergo 2 taun nang omah gara-gara pandemi. Lah 2 taun pengajian niku kan Jawa Timur ra cancel sedaya mergo ra ana izin. Tapi teng Jawa Tengah daerah Wonosobo, Magelang, Purworejo tesih angsal. Dadi kerepe jadwal ya nang ngene Jawa Tengah ana malahan. Nang Jawa Timur mampring sepira oleh belas. Dadi yo leren lae ceramah yo meh 2 taun aku ngaplo nang omah. Lah kon ras regep ki piye lho terus akhire malah dadi ben taun. Tapi anak ketiga keguguran. Lah tapi Ramadan 2022 lahir anak sing ragil. Saya namakan panggilannya sama Dik Rama. Tapi namanya beda, Muhammad Kifandra Atalraska Ramadhani. Mergo lahir bulan Ramadan. Rama makane apa Ramadhani makane celukane Rama. Niku sing ragil. Wis muni ragil aku wis tutup pabrike kok. Sing guri sing nganyange tambah malih. Soale pun operasi ping 3. Dadi ya wis ndak oleh dadi wis ditutup pabrike. Gaya ra gelem lara operasi. Kemayu. Loh, nuwun sewu, operasi niku ya lara. Operasi ya niku ya totoane ya nyawa. Ngopo peh dikira sing totoane nyawa ki sing normal tok? Operasi niku ya padha. Operasi ngetone bayi mungkin ndak krasa. Tapi begitu biose entek, jahitan ya panggah tetep krasa. Kadang telung sasi, patang sasi niku nyerine kadang-kadang sik krasa. Kadang-kadang wis 2 tahun, 3 tahun nek pas wayahe keselawat niku ngoten bekas operasi kadang-kadang ya tetep rasa nyeri ngono, aja nyepelekne. Kemayu, bukan wanita seutuhnya. La ilaha illallah. Padha-padha totoane nyawa, tapi kula operasi memang karena ada riwayat pinggul sempit kalih skoliosis, kelainan tulang belakang. Dadi ora iso normal, kudu operasi. Aku jane ya pengen lho normal, anak barep tak rewangi normal, yo ngoten-ngoten barang aku yo. Pon buka pitu janjane, tapi bocah isih betah ning jero, ra gelem medun malah geser. Mau ndak mau akhire yo. Perjuangan ibu iki ngoten niku, nggih napa mboten? Langge ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, mengandung laki, mengandung laki. Oh, metang metengai,
mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu. Lo rekoso tadi ibu niku makane sregep tirakat lahir cengir bro kohan mergo into barokah. Lah putrane pun lahir cengir, wong tuwa duweni kewajiban napa niku maringi jeneng sing apik. Asma kinarya Jopo, mene jenenge putrane niku ya aja angger sapenake dhewe. Maknane ya sing apik ya sing genah. Peh koncone akeh wong cinone, tanggone akeh wong cinone bareng anake wedok lair cenget dijenengno Linglung. Malah larang lanang lair cenger jenenge sapa? Musapiteng jenenge. Ya Allah, ya Allah. Aku wong kutha, mbah anakku ya kudu jenenge keren lho, lahir wedok dijenenge Hernia. Ayo penyakit ngono kuwi jenenge. Kleru mbah, walah wis ngapik, wis mbah ben aman tak jenenge gawe basa Arab ae. Sopo Ibnu Syaiton? Lah raya anake setan malahan. Ya Allah. Ya Allah. Ya wis mbah nek ngono tak jenenge malaikat e, Mbak. Lah mbok jenenge sapa? Izrail. Lah jelas lapake lara terus sekarat, diomongi le Izrail teko mak ngono. Ya Allah, aja sembranan. Maringi jeneng niku sing apik dateng putrane. Nggih jeneng Jawa ndak apa-apa. Sukarno sulinuwe karno ki kuping. Dadi sing jenenge Sukarno niku tengen, gampang krungu berita. Nek diolang ngono ya gatekne, ya cepet nyantole, mlo dadi wong ya pinter, iso dadi presiden iki lho, Sukarno. Cita-citane pengen anake sugih dhuwit, dadi wong mulya, dadi wong sing sugih bandane akeh, dijenenge Soeharto. Oh, sulinuwe harto iki dhuwit. Ora apa-apa. Nggih jeneng modern Mbak Karisma. Oke. Karisma artine kan istimewa. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ning weling kula siji pokoke, anake aja dijenengno Dian, ngono tok. Wis siji tok weling kula niku. Nek iso anake aja dijenengno Dian. Jan iki gak apa-apa, jeneng Dian iki janjane ora masalah. Tapi wedi aku ki nek diomong karo mbah, aku wedi sanksi aku. Mbah sepuh ki biasane rak yo ngono kae. Peh sing dimong gek sing dijak omong bayek oleh ngomong ki dipelat-pelatne. Pelo mriki nek masani napa? Nggih pelo, mosa ngomong karo bocah bayek sing peh jin dijak omong ki rung genah ngomong dadi pelok-pelokno barang ki ngopo? Jelalan putune ki jenenge Dian. Mbah iki kan karepe yo pengine rak yo ngudang apik. Asline iki jenenge ngudang iki apik. Nek mergo basane dipelok-pelokno akhire maknane iki sing rungokne iki iso dadi salah tampa. Oh alah putune mbah sing ayu dhewe. Mbah dongakne yo nduk, Dian, cuk dadi bocah sing apik. Lho asline ati iki ndak misuh lho. Ini mergo basa dipelok-pelokne gak pelok asline yo ndak apa-apa. Iputune mbah ayu dhewe. Ayo mbah seneng atine, ya Allah, bocah kok cantik. Mbah dongakne ya Dian, cuk, bocah pinter. Ah, Dian, cuk, dadi bocah sing sugih. Dian. Iki jane basane gak dipelok-pelokno jane yo ndak. Aduh lho, ndak masalah. Nek mergo dipelok-pelokno asline karepe bae ngudangi karepe janjane arep mring ngene. Mbah dongakne Dian, sok karepe rak ngono. Dadi bocah sing pinter, Dian, sok dadi bocah sing salihah, Dian, sok dadi bocah sing sugih. Lah nek mergo dipelok-pelokno Dian. Mula dadi nuwun sewu, ngejak ngomong bocah niku nek iso gak sah dipelok-pelokno senadyan to sing dijak ngomong niku bocah cilik. Karena napa? Niki akhirnya mengko dadi
pakulinan nganti temekaning besok. Ini mengajarkan kepada anak bahasa yang benar. Jadi bocah niki besok lah umpamane bocah cilik apa ya wis iso lho Pak ngomong teteh. Ndak apa-apa bocah cilik dereng sakit ngomong teteh. Sing penting sing tiyang sepahipun mulang membiasakan bahasa yang benar. Gak usah dipelok-pelokno senajan sing dijak omong niku bocah cilik. Ngaten nggih? Heeh, dadi bocah niki ben cepet nangkep bahasane niku ben cepet. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nomor setunggal maringi jeneng sing apik. Kewajiban nomor kalih menehi pendidikan ingkang sae niki penting. Wong tua kepingin lari ini dadi bocah sing sholli lan sholliha, monggo putrane paringi pendidikan ingkang sae. Bukan hanya sekedar pendidikan ilmu umum, tapi nggih pendidikan ilmu akhirat. Jangan hanya sekedar bangga anak pinter matematika, juara fisika, bahasa Inggrisnya jos, tapi ngaji ndak iso, ini yang berbahaya. Ya. Kan jenabi niku natos, suatu ketika badhe berangkat jamaah tengene masjid, niku kali para sahabat ngelewati kuburan. Nalikane berangkat ngelewati kuburan niki, Kanjeng Nabi mengajak kepada para sahabat untuk segera berlalu, ayo cepet melaku mojo alon-alon berangkate. Tapi nalikane wangsul sahabat niki ngelewati kuburan yang sama, karepe melakune dicepet nih, tapi ternyata kali Kanjeng Nabi alon-alon wae ora apa-apa. Sahabat niki bertanya, lho Kanjeng Nabi kalau mau berangkat ngecepet saat niki wangsulnya kok alon biasa mawon enten apa? Kanjeng Nabi jawab, karena ketika tadi berangkat saya mendengar ada orang tua yang sedang disiksa oleh malaikat dengan begitu sangat pedihnya, saya tidak kuat menahan jerit tangisnya, maka saya mengajak semuanya untuk cepat meninggalkan tempat ini. Tapi ketika pulang saya tidak mendengar siksaan itu, banjur aku takon ngene malaikat. Dijawab kalau malaikat, Kanjeng Nabi boten panjenengan mireng siksane nangise jeritane sing kula siksa ndek wau, sebab kula anggene nyiksa dindek kali Gusti Allah. Lho, nyang apa karo Gusti Allah kongkon ngendek? Gusti Allah ngendikan datang kula, bagaimana sih saya bisa menyiksa orang tua sedangkan anaknya di rumah saiki mu lagi ngaji. Lagi anak niki miwiti ngaji maca bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah langsung perintah dateng ini malaikat, kon ngendek nih siksane dateng wong tuane. Mula aja sampe anak kula lan panjenengan sedaya niki ora bisa ngaji. Nggih napa mboten? Titipno dumateng para ulama, para kiai, dumateng para ustaz-ustazah, dateng ini madrasah, dateng ini diniyah, dateng ini pondok pesantren, ben dadi santri, besok ben tetep dadi umat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma, amin ya Rabbal Alamin. Anak sholihaniku celengan deposito dateng akhirat. Ning nuwun sewu weling kula setunggal. Saat yanto anak niki panjenengan titipaken dateng ngene guru sing ahli ilmu, dateng para ustadz-ustadzah, dumateng para ulama lan para kiai sesuai dengan makamnya. Ning pangapunten awake dhewe dadi wong tuwa, weling kula setunggal, aja sampai huruf hijaiyah ini diajarkan oleh yang lain. Kudu wong tuane dhewe sing mulang huruf hijaiyah dateng ngene anak. Alif ba ta ta jim ha kha sampai tumekaning ya niku kudu wong tuane dhewe sing mulang dateng ngene anak. Senadyan to anak kula panjenengan sedaya niki besok nganti dadi hafid hafidhah, amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Oleh dadi hafid hafidhah pinter ngajine mergo jasane guru, jasane ulama kiai, jasane ustadz-ustadzah. Tapi wong tuane tetep entuk ganjarane sebab alif baktanya berasal dari orang tua. Karena setiap kalam yang diucapkan oleh anak berasal dari huruf. Nggih napa mboten? Makanya huruf ini, hijaiyah ini jangan sampai diajarkan yang lain, kudu wong tuane dhewe ingkang mulang. Paham nggih? Saged nggih? Insyaallah saged. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Putra paringono pendidikan sing apik. Pendidikan ilmu umum niku penting. Supaya apa? Untuk kelangsungan hidup di dunia. Anak ya supaya saged bersosialisasi. Jenenge wong urip niku ya butuh donya. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lha nggih ya butuh bersosialisasi.
Lah niki ya butuh ngilmu donya, tapi ngilmu akhirat niki nggih penting. Ngilmu donya penting dadekne bocah pinter, ngilmu akhirat nggih penting, ilmu agama penting supaya dadi bocah sing bener, pinter lan bener supaya uripe ora keblinger. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Jangan hanya sekedar anak pinter juara matematika, fisika, bahasa Inggris jos. Wong tuane terus bangga, tapi anaknya gak iso ngaji, wong tua kok menengae. Gak ada usaha, ini yang berbahaya. Besok mlebu kubur ora ana malaikat kita kok bahasa Inggrismu biji piro, mutrenten. Tapi bahasa Inggrisnya jos, ngajine yo jos, niki sing luwih jos. Ngene apa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Yo ngajine, yo bahasa Inggrisnya, yo bahasa Arabe meni. Mlebu kubur takoni malaikat tatah iso jawab. Ngaji ndak iso babar blas, mlebu kubur takoni malaikat ra iso nyauri yo medeni. Sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol Remoncrot. Wong tuane ya tetep entuk kenek dosane. Iki napa mboten? Lah kewajibane wong tua maringi pendidikan ingkang sae, terutama pendidikan agama. Saliyane wong tua maringi pendidikan agama, wong tua kudu gelem nyontoni akhlak tumindak ingkang sae dhateng ngene anak. Sebabe napa? Anak niku niru apa sing dadi pola tingkae wong tu. Wong tua, anak niku ngiblat polahe wong tua kok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tangannya diangkat ke atas semuanya tolong. Sampai belakang tangannya diangkat ke atas. Tangannya diangkat ke atas, digoyangkan tangannya. Digoyangkan. Saniki mau dicandak janggute dhewe-dhewe. Nggih. Dicandak janggute. Kembali lagi tangannya diangkat ke atas. Digoyang-goyangkan. Nggih. Saniki mau dicandak irunge dhewe-dhewe. Nggih, dicandak irunge. Niku napa nyandak bathuk niku napa? Irung, halo, irung. Niku napa nyandak bathuk? Hah? Sapa sing ngelek? Oh nikone ngelek, oh sinyale ngelek. Niku napa nyandak bathuk niku? Kula perintahin napa? Lah ya nyandak irung niku napa nyandak bathuk? Hah? Sing keliru sinten? Lho sing keliru jenengan. Lho kok kula to? Kudune jenengan ki ngrungokne apa sing tak perintah. Lah nek aku nyandak bathuk ki terserah tanganku to ya. Ini membuktikan orang itu mudah menangkap apa yang dilihat daripada apa yang didengar. Nggih napa mboten? Jenengan krungu perintahe, tapi mergo sing disawang nyontoni apa? Ya sing diterus sing nyontoni to, nggih napa mboten? Lah niki wong tuwa nggih ngaten, anak ki niru pola wong tuwa. Wong tuwa ngakon, "Kono. Salat, jamaah, nang masjid." Tapi wong tuane delok TV. Kira-kira anak budhane masjid apa melu delok TV? Ya melu delok TV lah. "Kono, budhal pengajian karo kancane kono." Nah kok mboke malah nang omah, lebuke ra budhal linu. Ayo kono, budhal melu yasinan ngono karo kanca-kancane ngono rame-rame kok padha grudukan budhal kabeh. Lah bapak kok ra budhal. Anu bapak boyoke ra tek penak kok. Lah kok nang omah delok bal-balan. Gol kok ngono kuwi. Melek. Lama sholli ala Muhammad. Lama sholli ala Muhammad. Ya Allah, pramila saking menika monggo, wong tua kudu gelem nyontoni akhlak tumindak ingkang sae. Wong tua kudu sregep tirakat, putrane laire dinane apa, wetone apa, gelem apa poso? Poso, Mbak? Nggih. Anu wae, Mbak duweni mah. Kali asam lambung nek yen poso ndak kuat. Ndak kuat poso rasa poso. Gantine napa? Sedekah. Halah sedekah nembak ra gablek duwite ya Allah. Gak kuat sedekah rasa sedekah, ra kuat poso rasa poso. Lah terus wong tuwa nirakati anak dos pundi? Duweno no dadi wong tuwa duweni ati sing resi. Aja duweni sifat iri, dengki, srei, sombong, takabur, ya jahil, metakil. Niku dihindari.
Anak niru apa sing dadi pola tingkae wong tu, wong tua. Tanamkan kebaikan dan juga berikan contoh akhlak ingkang sa, ingkang sae supaya anak niki iso dadi bener-bener harapan padha karo harapane wong tua dadi bocah muni. Nanti tanggung jawab orang orang. Ya Rasulullah, salamun alaih. Ya Rafi Ashali wa Jaraji. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi niki tirakate wong tuwa kudu duweni ati sing resi, jauhkan dari sifat buruk, akhlak ingkang boten sae. Akhlak niku nggih termasuk ibadah, nggih napa mboten? Ibadah niku wonten tiga, ibadah ritual, ibadah moral, ibadah sosial. Ibadah ritual niku nggih salat. Niku ibadah ritual. Wong tua kudu nyontoni anak, gelem lakoni salat. Wong tuane ali sujud insyaallah anak yo niru dadi bocah sing sregep salat. Allahumma. Apa meneh salat niku minangka kewajiban? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Salat niku rukun Islam ingkang nomor salat ki rukun Islam sing nomor loro. Mula tengene pewayangan Pandhawa lima niku Puntadewa Werkudara Janaka Nakula lan Sadewa. Gambarane salat ya sing nomor loro. Sinten? Werkudara. Sing gambarane salat niku ya satriya sing nomor loro, Werkudara. Nek Puntadewa niku gambarane rukun Islam sing nomor setunggal. Lah kok nganten? Sebab Puntadewa niku ora bakalan sekti, ora bakalan digdaya nek kelangan jimat sing jenenge jamus kalima sada. Kalima sada niku kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kalimat syahadat. Wong niku nek wis gelem ngucap kalimat syahadat ya kudu gelem nglakoni kalima sada. Kalima niku lima, sada niku rolas. 5 tambah rolas jumlahi 17. 17 sama dengan jumlah bilangan rakaat salat. Isya sekawan, subuh kali, zuhur sekawan, asar sekawan, maghrib 3 dijumlah wonten 17. Wong niku nek pun nglampahi salat, nggih, padha kemerdekaan. Indonesia merdeka 17/8/45 niku nggih gambaran salat, Pak. 17 niku sama dengan jumlah bilangan rakaat salat. 8 itu kuncinya salat. 8 jare bulan Agustus. Niku minangka kuncine salat. Rabbi firli warhamni wajakurni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. 8. 45 papat ditambah 5 jumlahnya 9. 9 itu angka sempurna.
Menungso niku sempurna ya mergo duweni songo bolongan. Mripat loro, kuping loro, irung loro, lambe siji loro ning ngisor golek ana dhewe-dhewe. Lho, nyatane menungso ora duwe bolongan songo iki ya medeni kok, nggih napa mboten? Nggih, menungso sempurna mergo duweni bolongan songo. Songo itu angka sempurna mbok pira wae to dipingne. Napa niku kok dipingne songo? Jumlahe ya panggah tetep songo. Dipingne pira ya? Siji ping songo ya. Ya songo. Loro ping napa? Loro ping songo? Loro ping songo? Ya songo. Lah 18 niku nek siji tambah 8 pinten? Lah iya. Telu ping songo? Ya songo. 17, loro tambah 7. Lah iya. Loh, karena apa? Salat itu minangka kesempurnaan. Sing menyempurnakan segala amalan niku nggih menika salat. Mula ngakoni agamane Islam, wis nglakoni, wis gelem ngucap kalima sada, kudu gelem nglakoni kalima sada. Kalima sada, kalima niku lima, sada niku rolas, jumlahe 17. Nggih menika nglakoni salat. Lah wong niku nek wis ngucap kalimat syahadat lan gelem nglakoni kalima sada, kuwi ngono duwenana sifat watek kaya dene Puntadewa. Puntadewa ini sifatnya wong halus, ora kan merungsung. Wong ini ku nggih sabar, atine semeleh, suka memaafkan. Lho, menungso niku nggih ngaten, perbanyak amal kebaikan, lakonono kesaenan, aja kemerungsung. Dadi wong niku kudu ikhlas lan sabar. Apa meneh urip niki nggon-nggonane godha, dunia tempatnya ujian. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Diuji oleh Gusti Allah. Ora ono sing ora diuji kalian Gusti. Gusti Allah. Walana bluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat tamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten niku wong sing sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika dia mendapat musibah berkata kami milik Allah dan akan kembali datang Gusti Allah. Urip niku mboten nenten lho sing mboten diuji kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi mawon manusia yang paling istimewa niku diuji kali Gusti Allah. Berat ujiannya, ditinggalkan oleh orang-orang tercinta, dari dalam kandungan sudah menjadi yatim, usia 6 tahun sudah menjadi yatim piatu. Lho Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pernah tidak makan tidak minum selama 4 hari 4 malam. Madinah mengalami kekeringan panjang, gagal panen, sampai Kanjeng Nabi niki perutnya diganjel kali watu, disabui demi menahan lapar. Kanjeng Nabi dihina, dicaci, difitnah, dilempari batu sampai badannya penuh luka, dilempari kotoran dan sebagainya. Abot ujiane Kanjeng. Ora ana sing ora diuji. Enten sinten malih Nabi Ibrahim alaihissalam lama dereng diparingi keturunan. Begitu diberikan keturunan nggih menika Nabi Ismail alaihissalam ternyata oleh Gusti Allah disuwun karepe Nabi Ibrahim kengkeng nyembelih. Nggih napa mboten? Tapi kanthi ikhlasi pelan sabaripun Nabi Ibrahim nglampahi perintah Gusti Allah dengan keikhlasannya Nabi Ismail diganti kalih mendo. Nggih napa mboten? Dzulhijjah kula panjenengan sedaya memperingati Idul Adha. Lho niki iba Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail. Nabi Nuh alaihi salam, ya Allah, usianya 1050 tahun. Oleh dakwah 950 tahun hanya mendapatkan umat ora luwe saka wong 80 tok niku Nabi Nuh. Anaknya sendiri zalim, anaknya sendiri kafir. Nabi Nuh. Nabi Ibrahim bapaknya yang kafir, tukang gawe berhala. Nabi Ayub dengan sakitnya lebih dari 18 tahun diparingi gerah yang tidak ada obatnya. Loh,
berarti sedaya niku pikantuk ujian. Enten wong niku diparingi sugih tapi anake nakal tukang ngentekne bondo. Enten apa mboten? Enten wong niku diparingi anak-anak sing apik, sholih lan sholihah tapi kekurangan ekonomi. Enten apa mboten? Ana wong ki bojone ganteng tapi tukang selingkuh. Enten apa mboten? Ana wong ki duwe bojo ayune ra karo-karuan tapi ngladeni sing lanang gak iso. Mung macak turu tok. Enten apa mboten? Ana rumah tangga ki ngono suami istri akur tapi duweni maratuwa galake jati ra umum. Enten apa mboten? Nggih enten. Maratuwane apik, wong tuwane ya apik tapi duweni mantu cethile ra karo-karuan. Nggih enten apa mboten? Ana wong gajine gedhe tapi direwangi leh nyambut gawe adoh saka keluarga. Enten apa mboten? Yono cedek karo keluarga tapi gajine saidik. Pirang-pirang. Ana wong ki wong tuane apik, maro tuane nggih apik, ya bandane akeh, ora kekurangan, kabeh kecukupan. Sing lanang jabatane ya dhuwur, sing wedok niku ya ora gemen-gemen, sing lanang ganteng, sing wedok ya ayu, semuanya punya karir, punya jabatan bagus, duit ora kekurangan, rumah mewah. Mobile yo jos, pirang-pirang jejer-jejer jlentrek-jlentrek, tapi dicoba mboten gadah keturunan. Enten apa mboten? Itulah hidup. Wong urip niku namung sawang si nawang, nggih napa mboten? Serasa nyawang rezekine wong liya dinikmati, disyukuri rezekine dhewe. Sing dadene urip gak ayem niku mergo sing disawang nikmate wong liya, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Langge sing tuku sapa kok sing mumet sapa? Tanggane tuku kalung, ya Allah. Sing nyawang atine bingung sirae teng. Tanggane tuku gelang, sing nyawang awake langsung meriang sirae teng. Tanggane tuku ali-ali, sing nyawang atine iri sirae. Tanggane mbangun omah sing nyawang atine gelisah sirae. Tanggane tuku mobil sing nyawang mubat mabet atine njundil sirae. Tanggane tuku montor sing nyawang lambene mecocor sirae. Tang teng tang. Ya Allah, kados ngoten niku lho. Wong urip niku namung sawang sinawang, ya Allah penak ya dadi wong sugih. Duwite akeh bandane pirang-pirang, ya Allah cek penake tuku apa-apa gak kate ndelok rego. Tapi sing ngoten niku sing panjenengan sawang ki mung apike tur penake thok. Jenengan lali ora nyawang rekosane le nyambut gawe. Nggih napa mboten? Apa dikirane wong sugih ki ra mumet ki ya mumet. Carane perusahaane biar tetep berjalan piye carane engko iso gaji karyawan, piye supaya usahane ki ora bangkrut ora tutup. Nggih napa mboten? Nggih, sing dadi pejabat enak ya, dadi pejabat gajine ya pirang-pirang. Lho, mbok hujake masamu direwangi gak iso turu barang. Nggih, mikir nasib rakyat dengan segala keinginan yang berbeda-beda niku ya direwangi gak turu. Ya mumet barang, kadang lakoni model kaya apa pangga tetep salah di mata para pembenci. Nggih napa mboten? Urip ki sawang sinawang. Disyukuri nikmate dhewe. Dewe-dewe nggih lho becik apa monggo rep ning alam donya tinggal toto kelawan budi utama yen digagas sing tuwa urip mung sedelo bebasane. Bebasane suwe hangundo ka ngopo. Lho nyang apa kok urip niku bebasane wong ngunduh kelopo. Kelopo niku wete dhuwur penekane angel. Urip nang alam donya ya renggayo ridane Gusti Allah abot. Cobane pirang-pirang nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih, wong arep ngibadah wae ana sing godho kok. Arep ngibadah niku mesti ana sing maido kok. Ya Allah. Gara-gara beda pilihan,
pilihan presiden beda pilihan caleg. Ya Allah, ya Allah. Men gara-gara beda pilihan niku dewau lho, sing sijine arep budhal nang masjid. Loh. Karo sing gak padha pilihane ngono ya dilokno. Gaya sok sregep. Ana mantan preman teh kupinge tindian awak tatonan, mlebu nang masjid karepe pengen ibadah. Sholate ben gak kleru tara ya belajaran, mula melu jamaah. Lho ngono ki sing memandang sebelah mata ya ana kok. Awak tatonan kabeh, kuping tindian ngono ki tau adus ora. Mlebu nang masjid nyepet-nyepeti moto ngreget-ngreget inggon. Lho, arep ngibadah kok dipaido. Enten apa mboten ngoten niku? Ya kudune ra ya dirangkul. Supaya luwe istiqomah, gini apa mboten? Ono bendino ki tara yo penggaweane profesine ki dadi PSK. Bicara basa Inggris ini the laundry. Hah? Yo kuwi lho pokoke. Ki basa Inggris kuwi mau. Lah jelalane ku wong erak yo ati niku pengen tobat. Pengen melu pengaji. Pengen melu pengajian, yo sadar posisi to yo nyawang tempat, yo biasane gawe rok bupati buka paha tinggi-tinggi klaim pilek to keleke ketok. Lah mergo tara yo atine iki pengen melu ngaji nekane pengajian akhire yo nggih klambi yo muslimah, yo gawe jilbab. Jelalan ning nggon pengajian iki ketemu karo tangga. Lho ketanggae lho bahasane yo ndak penak yo. Lho, Mbak, dengaren kok nang kene, apa wis ndak payu? Lho ngono iki anya ta ngono kuwi. Marane dadi cilik ati kan kados ngoten niku kene apa mboten? Ya Allah, ya Allah. Wong urip nang alam donya niku kadang-kadang sak pola tingkah, mbok pola tingkah model api kaya apa, kamangka janjane ora ganggu wong liya, tapi di mata para pembencinya tetap itu sebuah kejelekan dan keburukan. Kene apa mboten? Nggih. Sodako delik-delik karepe yo ngindari riya. Ngono ya mergo tarah ya ora tau ketok karo wong. Wong lho ndak ngerti gampang ngelokno. Tarah ya wong medhit. Tarah ya wong cetil. Lho, mergo pe sedako ndak ketok iki lho, langsung dilokno jari cetil. Tapi begitu sedako jelalah ketok mata, ngono ya ono sing ngelokno. Paket. Roy repot. Dewi ora tau gandengan karo bojone. Ngono ki ya ana sing ngelokne. Ijene wong omah-omah model kaya ngono ki ora tau rukun blas karo bojone. Mosok mlaku ora tau gandengan, ngalane ora tau duwe bojo. Tapi engko begitu karo bojone gandengan, ngono ya ana sing ngelokno. Gaya sok mesra. Kaya duwe bojo-bojo dhewe. Lho ngene apa mboten? Ana wong ki ngomong ya Allah, yuk anakmu yo ngaji, ya alhamdulillah. Lho wis teko Quran to? Wis alhamdulillah ya wis teko juz 30 ya meh khatam. Ngono atine serik. Ngono ya batin. Anak kowe wis khatam ping pitu. Duh, malah bandingno, itulah hidup. Kenapa mboten? Mesih ana sing maido. Mesih ana sing elek, nggih, ngelek. Tapi monggo kula panjenengan sedaya niki urip teng alam donya setiap perbuatan ada tanggung jawabnya. Lah pertanggung jawabannya itu besok sing dadi pitakonan bukan bagaimana perlakuan orang lain terhadap kita, tapi bagaimana perlakuan kita terhadap orang lain. Mula senajan tadi paido dielek-elek selama dalam kebaikan dan kebenaran maka teruslah berjalan. Rasa gugu omongan sing ora genah, lebono kuping teng entokno kuping. Imam Syafi'i mengingatkan singa ditakuti karena diamnya, anjing dijadikan permainan karena terlalu banyak menggonggong. Ilmu nek Gusti Allah, itfa' billati hiya ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Nek siji sandale ilang dicolong wong rasa males genti nyolong sandange wong liya, iki berarti padha malingi. Lho, mungkin apa mboten? Paham hikmahnya. Wong niku banyak dicaci, dihina, difitnah, tapi kok diam. Ini ada hikmah baik. Satu, berarti diresiki dosane. Sing nomor loro ditambah ganjarane. Lah nek dosane resik ganjarane ditambah, berarti yang ketiga hikmahnya adalah punya potensi besar dadi ahli ning swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal alamin. Rugi gede hang ujawa
maksudne becik lamun ditimbang bener lupute becik milio dalan sing bener aja mingar mingar yen mingar mundak ke blinger yen wis kebacot mung denger denger geton ki manggone ora nang ngarep kabeh geton manggone ana mbu ana mburi urip aja sembrono yen padha ora kepengin cilok silaka ati kudu ikhlas lan sabar. Hiduplah seperti Puntadewa, sukanya saling memaafkan, enggak mau memicu pertengkaran. Puntadewa niku hatinya pemaaf. Dadi wong niku nggih ngaten khutil afwa wa amur bil urf wa arid anil jahilin. Jadilah orang yang pemaaf, suruhlah orang berbuat ma'ruf, berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Lisane dijogo, aja ngucap sembrono apa meneh sampai nglarani atine wong li wong liya lisan katau wirid lan maca selawate aja sok seneng rasan senengane rasan-rasan kuwi bolone setan wanine ning nguri ora wani nang arepan seneng golek kesalahan wis kaya wasit babalan dasar otakmu kuwi wis kebak banyu peceran gayamu pancen elit introspeksi diri sulit lambene pancen julit mentala pengen tak jahit kowe aja seneng jiwet yen ora pengen dijiwet sekali dijiwet kowe mesti jerit-jerit nyawang konco susah kowe mesti sumringah nyawang konco seeneng kowe mesti gembreneng mending kowe antek ngembok uwes ora usah nyangkem nek munabuhi sing banter ya, sing banter pamite ngopi pesene es teh dadi priyayi mbok aja dumek kendangmu mati ta wi kendangmu mati ayo sing banter pamite ngopi pesene es teh dadi priyayi mbok aja dumek mangane pecel laudas pi ceploke ra padha sing kaya mau lho ayo balane pamite ngopi pesene es teh dadi priyayi mbok aja tumeh mangane pecel lawon das pitik aja nganti kesel dadi wong ape tangtung wis dindek ngene kok bablas sae Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, Kanjeng Nabi niku natos dawuh, sebaik-baik manusia adalah khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberi manfaat bagi orang orang lain. Makane urip kaya dene kelopo, kelopo niku ora ninggal babar belas kabeh manfaat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Duwene no akhlak ingkang sae hati yang pemaaf. Wong tua tini semele tansah gede syukur dateng nikmati Allah mengajarkan kepada anak nerimo ing pantum ungdur ala aswala minkum wala tangdur ala faungkakum lihat yang di bawah kamu jangan melihat yang ada di atas kamu insya Allah dati anak ingkang gede syukur ya dateng nikmati Allah mergoniru polai wong tua amin Allahumma amin Allahumma mari ngono kudu gelem nglakoni kalimo sada kalimo limo sada rolas nggih menika jumlahe 17 nggih menika nglakoni salat mula sik nomor loro perkudara niku gambarane wong salat lha kok gambarane wong salat mbak nggih jenengan golehi wayang sak kotak sing sirahe dingkluk rak perkudara tok wayang nang sak kotak sing sirahe dingkluk niku perkudara tok iki gambarane wong salat perkudara iki digdaya Werkudara niku sektine ra karu-karuan. Tapi yo nyatane tetep dingkluk, gelem nglakoni gelem nglakoni salat. Niki maksudnya dadi menungsa dadi yo model kaya napa wae kanggo derajat pangkat utawa nikmat luwi-luwi yo tetep kudu gelem nglakoni
sholat, hidup tempatnya ujian, nanging wasta'inu bisabri wasa sholat, gelemo sholat lanku gosa, sabar sholat aja nganti ditinggal, sebab sholat niku minangka kuncine swarga. Mula Werkudara niku duweni kuku ponco ponco noko, kuku niku gambarane swarga. Lah kuku gambarane swarga iki gathuke saka ngendi lho Mbak? Kuku niku gambarane swarga. Jenengan tingali wayang Werkudara kae ngono tangane sing tengen, kukune poncono kok ketok. Lho, mesti ngene. Iki gambarane wong salat. Asyhadu an la ilaha illallah, dirijine dhewe ndulet maju kaya kukune Werkudara. Iki kunci. Lah kok ngaten Mbak nggih? Sebab dirijine iki modele rak dawa kaya modele kunci. Oh maya iki lho umpamane ana digembok iki nek arep dibuka kan kuncine dilebokne. Lah mlebone ra nang arep. Niki kuncine salat. Mula kuku niku gambarane salat syahadat niki gambarane swarga. Jenengan lho pangapunten sedakoe banter kaya apa tapi gak salat percuma. Lah kok percuma Mbak nggih? Sedakoe banter duwe omah ning swarga tapi ndak salat ingahi ning ngarepan ra iso mleboni ra duwe kunci kok mergo gak ngene iki kuncine. Mula nek pengen iso mleboni omah swarga kudu gelem ngene iki kuncine. As-shalatu imaduddin, as-shalatu miftahu kulli khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Salat kuku gambarane swarga, ponconoko, ponconiku limo, nokoniku wektu. Wong Jawa niku kata basa beda arti nggih mboten. Niko, niki, niku, noko. Iki beda artine. Niku iki berarti iku, niki berarti iki, niko iki berarti iko. Nek noko niku berarti wektu. Ponco limo, noko niku wektu. Nah, niku salat lima wektu minangka kuncine swarga. Diarani Brontosena. Brontosena niku setia dan juga kuat. Sing wani sing gelem nglakoni salat niku lho wong sing setia tansah nyuwun ridane Gusti. Gusti Allah. Innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku, matiku amung kagungane Gusti. Gusti Allah, wong sing gelem salat iku wong sing setia, iya kana abudu wa iya kanas ta'in. Hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami mohon pertolongan. Tur yo sing kuat. Sing kuat melawan godaning hawa nafsu. Oh nyatane ngakune agamane Islam sing ra salat yo pirang-pirang. Ngene napa mboten? Salat niku abot napa enteng? Enteng napa abot? Diomong abot ora dipikul, diomong enteng wong Islam ora salat ya pirang pirang. Mula sing gelem lakoni salat niku wong sing kuat karo godaning gebyaring donya ngerti kewajiban. Mula ibadah ritual aja nganti lirwa. Ibadah sosial dadi wong niku sing seneng tetulung saling membantu antara yang satu dengan yang lain, sebab ayo dhewe niki urip ora iso dhewean, pasti membutuhkan bantuan orang lain. Gini apa mboten? Mula ayo padha guyub rukun karo dulur karo tangga. Aja sok iren-irenan. Lho, setiap orang itu punya sifat watanya masing-masing. Ora kepengin dijiwet aja sok seneng jiwet. Yen pengin dihormati harus mau menghormati. Yen pengin dihargai ya kudu gelem ngregani. Gini apa mboten? Nak gi leres, wong urip niku pangapunten rasa iren i ren nanti was ngelarani sing rugi awake dhewe. Wong lek sibuk nyawang uripe wong liya, yakin gak ayem gak tentrem tenan niku. Nggih napa mboten? Lah nggih, apa meneh kok ngireni sugih? Sugih kuwi ngono jatah. Sugih ki siji jatah, sugih ki loro potongan. Nah kok ngoten nggih, sugih iki jatahi Gusti Allah. Mbok sak donya gak setuju nek wong kuwi sugih, tarah takdire sugih panggah tetep sugih. Makane gak sayireni-renan, larani ati. Mas, tanggane awake dhewe lho Mas, mari diangkat dadi KPPS langsung jumbo kreditan TV anyar. Mbok ya aku sesuk terno to Mas ngene to elektroniknya polo dhek. Aku ya tuku TV anyar Mas, tukono.
Lha ning omah yo sik ana TV kurang gedhi. Lan njaluk TV pirake 50 no. Arep mbon delok apa? Arep anggon delok idul aku. Lah sapa sarungan? Sarungan. Ya Allah, arep pengen delok Rani Mukhrej, Mas. Arep delok Kareena Kapoor. Ya arep delok Preti Zinta. Ya arep delok liyane barang tunjian denami riyai. Kisi siapa kiake hina. Kau tunjian denami riyai. Kisi siapa kiake hina. Dilero ya kiake barai. Dilero ya kiake barai. Kisi siapa kiake hina. Dilera tujian denami riyai. Kisi siapa kiake hina. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan? Gak ada saweran. Kalau ibu neke malu jang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, ibadah sosial. Seneng tulung tinulung ibadah moral niku nggih menika akhlak. Kudu wong tuwa nyontoni akhlak ingkang sae. Anak-anak nggih ngaten. Kula yakin sing rawuh dalu niki belum tentu semuanya adalah orang tua. Napa melingkah dipun khitan, ini adalah anak. Yo termasuk kula, senajan wis duwe anak, tapi kita semuanya adalah tetap anak dari orang tua. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Niki khusus sing kan dipun khitan. Adik Rama dan juga adik Raka. Kepengen masa depannya cerah, termasuk kula panjenengan sedaya pengen uripe dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Kuncine nggih menika sak liyane kewajiban perintahe Gusti Allah dilakoni, perkara maksiat kudu disingkiri, molimo, main, madon, madhat, maling, minum, icah nom-nome kuwi rungokne. Main iya judi remi kertu dumune togel nomor dadu tok lan sak piturute. Alhamdulillah mboten ate nggih. Yo masa yo santri kaya ngene iki arep main bareng yo ora patut to yo. Nek yakin insyaallah sing guru iki maksiat perkara main judi insyaallah ora tau. Yo ngeslot barang ngono kuwi lho. Iki guyune mencurigakan iki. Ya Allah niku main. Ora ana critane wong sugih karena main niku mboten enten tambah musuh pirang-pirang. Nggih napa mboten? Siji main, loro madon. Madon ki seneng hunjune niyo. Rambetuli hunjune tangane apa hunjune kancane pokoke seneng yo iki. Nek disingkiri ngono ki ngelingono biyen ketok apa saiki mu ketok apa. Nggih napa mboten? Ngelingono manten anyar kaya ngono ya oh mlaku gandengan kosong dipijeti mlebu mobil lawang dibukane. Munggah mobil bokong disangga. Manten anyar kuwi. Ya Allah, indahnya bulan, rasa indah wajahmu. Jadi raine kukulen rok. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Engkaulah sayang segalanya bagiku. Padahal kulitnya panut rok. Neng amarku gandrung tresno bebasan ping kok katon kencono rai kukulen rok ceri. Aluse indahnya koyok bulan. Padahal bulan aslinya yo gerada kan. Kulit panu tok jarine alus e kaya su. Tai kucinge jek rasa coklat tok. Ben apa cintai ngono kuwi kaya ya oh ya Allah. Leh masane kasine leh muni enak sayangku. Diuntuti karo sing wedo nek sik manten anyar alhamdulillah sedap. Yo tulungi hati-hati sayangku. Wah, jajal mantan kawak. Bongko yo wis piye to pijine. Piye to iki? Ya Allah, dijak delok mantan budal bareng megah. Mlebu mobil kesuwen dijengkane. Lah ngono iki terus piye, Jal? Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Lah kok mari ngono iki terus apa? Ngentut saiki mu nek dhisik manten anyar delik bareng manten kawak malah pamer nek perlu didepne karo sing lanang. Pret. Sing lanang ya penak wae lek nampane. Dobon. Mari mangan barang apa? Tapi yang guyang-guyu nek manten anyar karo manten kawak ya ngono kuwi, nggih napa mboten? Bareng kesandung jeglug bukane ditulungi malah dilono tuwek ya.
berbahagia. Bahagia gitu, pangkat tetap berbahagia, langsung dipeluk. Bila kamu hati rasa satu hari, hati rasa soneta feminam lumpuh kabeh. Manten anyar, para manten kawak ngerti omateng selera langsung sing lanang muni. Insya Allah wahai manusia. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, itulah mula aja sok seneng mak madon ngono sing cah nom-nome ya ngono. Aja sok seneng rusak pager ayune bocah wadon. Insyaallah angel ya, aduh aduh bahaya. Ono iblis jenenge Akwar niku tugase memang menggoda manusia untuk berbuat zina. Mula lanang wedok wong loro nang pojokan peteng-petengan iki nomor 3 iblis. Nek ora rapi, oh iblis. Wis padha rapi tapi nek kencane wong loro ora karo nyune dhewe. Akwar teko. Sing lanang digodha, diujuju karo iblis cekelen. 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 Sing wedok diujuju karo iblis e gelem. Gelem. Makane akeh kasus LKMD lamarane keri metenge. Alhamdulillah. Aja sok seneng rusak pager ayune wong wadon. Ingat kamu semuanya adalah lahir dari seorang wanita. Nggih napa mboten? Nomor telune madan kecanduan obat-obatan terlarang, heroin, ganja, sabu-sabu, psikotropika, melkoprol, melkentok, melkoncer, lansarionya. Merusak kesehatan jiwa dan juga raga. Niku dijauhi. Papat maling niku pek penek derbelian sing ora taren hukume dosa. Maling nyolong jupuk ora apik ora becik, usaha sing halal sing diridani dening Gusti Allah. Limo minum minuman keras, whisky arak, brandy, jiu, vodka, topi miring lan sak piturute niku didoi. Campurane. Didoi, mau limo segala macam bentuk maksiat niku didoi. Tapi jenenge menungso niku ora luput saka salah lan dosa. Wa'ati sayyi'atal hasanata tatafuha, iringilah perbuatan jelekmu dengan kebaikan. Kepengin masa depan cerah dimulyani karo Gusti Allah sing nomor 3 gelem memulyani wong tua. Niki penting. Wong tua karena kita berasal dari orang tua. Sing nyetak awake dhewe niki ya saka wong wong tua. Mula gelem memulyani wong tua, tiyang sepakula sampun sedo, Mbak. Kirimo donga utawa gelem sedekah di atas namane tiyang sepak. Termasuk ingkang dipun lampahi Bapak Agus Komarudin dalu niki. Niki minangka wujud buktine anak dateng ini tiyang sepak. Masyaallah. Insyaallah Allah ngijoli sak liyane almarhumah dung ibu. Insyaallah niki dados jariah ingkang sae. Insyaallah dijoli segala permasalahan, segala urusan Bapak Agus Komarudin dipermudah kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Gelem mulyane wong tua karena kewajiban anak adalah berbuat baik kepada orang tua. Ada ulama sufi ahli tasawuf menika namanya Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbaq. Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbaq niku ngibadahi salate rajin ora karu-karuan, tapi teng Lauhul Mahfudz niku tercatat jadi ahlinya neraka. Sampai malaikat niku ngesakne, "Duh Syekh Abdul Aziz, jenengan niku kula ngesakne lho, ngibadahi surga tapi teng pundi panjenengan menika dados ahline neraka." Loh, ngeten lho. Syekh Abdul Aziz niku jawab, ngeten malaikat, matur suwun panjenengan sampun paring kabar dhateng kula. Ning perlu panjenengan pirsa, anggen kula ngibadah menika mboten krana kula kepengin swarga. Ananging krana kula niki ibadah kranten kula niki nglampahi napa ingkang dados perintah Gusti Allah, kewajibane menungsa niku ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Amung kagung ibadah dateng Gusti Allah. Kula ibadah boten krana kula kepengin swarga. Neraka ritak nek Allah ridho, kula ikhlas nglampahi. Niki si Abdul Aziz Ad-Dabbaq. Akhirnya karena keikhlasannya anggone ibadah si Abdul Aziz Ad-Dabbaq di Lauhul Mahfudz, nama si Abdul Aziz Ad-Dabbaq
jabak dirubah dari ahli neraka menjadi ahlinya surga. Malaikat melu seneng paring kabar datang si Abdul Aziz Ad-Dabbak. Si Abdul Aziz Ad-Dabbak jawabnya gas putih. Alhamdulillah matur nuwun malaikat menawi kados ngaten. Ananging kula ambali malih anggen kula ibadah krana kula kepengin krana kula niki ngarep-ngarep ridane Gusti Allah. Namung ngelampahi napa sing dadi perintahe Allah, boten ngarep-ngarep swarga. Swarga niku bonus. Ning malaikat kula niki kok dados penasaran, napa ingkang dadosaken kula niki dadi ahline neraka? Malaikat jawab, ngeten sih. Bok menawi panjenengan boten imun. Ketika usia 15 tahun jenengan sare teng kamar. Posisi sebetulnya sudah bangun. Ning krana jenengan niki mireng, langkah kaki ibu panjenengan badhe ngengken buka jenengan budhal teng ngene pasar. Jenengan demi menghindari perintahnya ibu, janjane wis tangi tapi etok-etok turu. Hanya sekedar niku tok dicatat Lauhul Mahfudz si Abdul Aziz Ad-Dabbak dicatat dadi ahli neraka. Mula sejak saat itu setiap kajiannya si Abdul Aziz Ad-Dabbak selalu menyampaikan tentang kewajiban anak berbuat baik dan berbakti kepada orang tua. Orang tua Gus Ikdam saat ini senebe viral. Kenapa mboten? Jenengan ngertos viral Gus Ikdam itu karena apa? Sedaya karena izine Gusti Allah. Neng Allah ngizinakan viralnya Gus Ikdam sekarang karena apa? Karena ada dua alasan. Satu, tirakati wong tua. Sing nomor kali karena Gus Ikdam begitu sangat memuliakan ibu dan juga istrinya yang tercinta. Lho niki lho. Wong niku memang perlu tirakat yen kepengin dimulyakno kali Gusti Gusti Allah. Kula jenengan sedaya nggih ngaten. Tapi kadang-kadang sifatnya wong tuwa iki ngoten niku lho, Mbak. Bener salah jalue bener ae. Apa meneh jaman sakniki nyantane wong tuwa sing dolim niku nggih enten. Sampai ngerusak masa depane anak dhewe. Ana wong tuwa sampai nyabuli ning ngone anake. Bahkan ada orang tua niku sing mateni anake barang lho kados ngoten niku lho, Mbak. Terus mosok kula niki dadi anak kudu berbakti karo wong tuwa. Selama wong tuwa ora ngongkon maksiat berarti anak wajib taat. Tapi nek wong tuwa niku nyontoni perbuatan maksiat apa meneng ngongkon maksiat niki anak ora wajib taat tapi kewajiban tetap berbuat baik. Tetap berbuat baik. Urusane wong tuwa dolim karo anak niku ben urusane wong tuwa karo Gusti Gusti Allah. Wong tuwa niku nek wis sepuh nuwun sewu mlayune arep ning ndi? Mlebu kubur. Ki napa mboten? Ora mungkin wong niku nek wis tuwa arep bali nom, mboten saged. Gak ada harapan. Halo. Tapi kalau yang muda masih punya potensi besar, umur panjang, punya keluarga, apalagi punya anak. Ki napa mboten? Mula monggo nek wong tuwa zalim ning gone anak, niku ben urusane wong tuwa karo Gusti Allah. Tapi dadi anak tetaplah berbuat baik kepada orang tua. Doakan wong tuwa, muga-muga atine niki disadarake kali Gusti Allah, duweni ati sing alus dibuka ati, atine dados tiyang sepah ingkang sae. Anak nek saged ayo gelem memulyane wong tuwa tetaplah berbuat baik, tetaplah berbuat baik. Insyaallah mengko biarlah selebihnya Allah yang memberikan kemudahan dan juga kemuliaan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kula panjenengan sedaya duweni keturunan. Nek gelem mulyani wong tuwa kula panjenengan sedaya, insyaallah ijele genti bakal dimulyakno karo anak. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi Mbak, kula gak mulyani wong tuaku nyatane uripku ya sugih, nyatane uripku ya seneng, nyatane aku ya mulya. Bisa jadi kebahagiaan yang didapatkan dan dirasakan sekarang merupakan istidraj jebakan saka Gusti Allah. Mugi-mugi kanthi acara dalu menika kula lan panjenengan sedaya khususipun Bapak Agus Komarudin dalam ibu dalam sedaya keluarga terkhusus ingkang dipun khitan nggih menika adik Rama Eka Pratama dan adik Raka Dwi Pratama dados lare ingkang tansah ngabekti dan tetap berbuat baik kepada orang tua sak terus lan sak awasi dados lare ingkang taat dhateng ngersanipun Gusti Allah manut tuntunan Kanjeng Nabi lare ingkang ahli ibadah ahli ilmu ahli Quran ingkang betul tiyang sepah dados ahli ning swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal Alamin. Ingkang kula aturaken mugi wonten kinala manfaatipun menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan saya kladuk kirang duka kirang trasila nyuwun agunging sing samudra panaksa.